Nah toh, mboten rumaos jenengan nek jan ngrasuk kuning iki. Aku dinekke telek ora nesu. Aku ora ngonekke panjenengan muni nek kuning apa? Telek. Terus Pak Dai Gareng pakai Aku baju. padha ngonekke aku telek. Aku dadi telek ora masalah. Kowe ora nelek sedina lho. Wo, bingung ra kowe? Masa umpamane Aku dadi telek malah ngerti ngendi-ngendi aku. kan ngendi. Nek panjenengan dadi telek nek teleke semene apa ya sepiro nganune ya? Lho yo bayangno dhewe kok. Wong sing ngarani aku. Tatin, kowe tenan bener Mas Burhan. Pripun ta? Kowe ketok mempur tenan. Tambah gedhi. Iki mboten gedhi ya, Pak. Apa? Gemoy. Nek cara bahasa gaule gemoy. Gimana? Nggih. Nggih menika nderek sowan wonten Sendang Reja. Derek mangayu bagya Butatin monggo panjen paring. Nggih, menika nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki sedayanipun. Mugi sedaya tansah pinaringan sehat nggih Pak Bu nggih. Sehat, rezekine lancar, rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi sedaya masyarakate tansah guyub rukun ayem tata titi tentrem gemari paloh jinawi. Amin. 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 Wah, iki dungane bocah sing ado parane iki akeh mandine. Leres kados panjenengan. Apa? Asma semakin tinggi. Niku biasanya dongane ya pancen slot. Asma ki ora tau dhuwur-dhuwur, ayu-ayuben kok. Oh nggih nggih nggih. Ndak wae. Wis tuwa soalé wong iki. Asma to. Asma iki mesti jenenge lho. Lha yo kuwi jenenge asma. Ono apa? Jenenge asma ki ana. Aku sik arep ngurus lho. Apa? Ki sing dolanan iki ning kene sapa le? Kok ya iso nemu? Dhuwur panggung kok iso kaya ngene tak laporke polisi apa piye? Niku ki wau panjak kula Pak De. Lah kok dolanan kok ngene dhuwur panggung tak laporke polisi. Panjak kula wis saking senenge ajeng kerawan jenengan. Kok iso sempat-sempate dolanan kok ngene kok ora ajak-ajak aku lho. Nggih nggih. Kok ya cek iso iki jane nomor pira? Iki roplang, Loro karo loro. loro plang. Plang. Plang loro, balak loro ki. Oh, Kuwi perkara judi takon aku biyen raja judi. aku ngertine sing kertu Cina kae lho. Sing ana kucing, terus ana Oh, kuwi yen aku ngerti nganggo banget ki malah tak tembangke tak nggo bawa. Tapi pen bawane. Ana raja gendong lintrik menyang pasar pagunungan. Sangune pitis rong kantong. Lara dengkek sasodoran. Kalejo katon gumawan. Kucing kira kisat-kisut. Bocah gundul ngerok jalan. Kuwi kertu Cina. Luar biasa ya. Lu Ternyata aku. apal. Oh, apal aku bandar kok. Bandar cap jikian. Oh, alah ngaten. Nggih Butatin niki Nggih. anu rawuhe jenengan menika sampun diantu-antu dumateng sedaya warga Lah, nggih. masyarakat Karangrejo Sendang Rejo. Ndang Aku iki kok kaya dudalang to rumangsaku. Rumangsaku lho Pak De. Percaya apa ora? Iki yo kapinujon wae tanggapan ning kene iki bengi iki dadi dalang. Sesuk seminggu kas dodol wedhus. Oh, baten kok dalang kok ubek wae lelinggo ya ana Wes, sing jegang ana sing ono. Niki Dalang saking ki sumanggem sikile iki aja jegang barang. saking bombong biramaning manah kula kerawan jenengan kali Pak Daring niku lho. Oh ngono. Raose wah. ayo kula Excited niku ngono ta. Umpama kula ra isin niku ajeng medun nembang kali jenengan ajengan. Ya ora apa-apa to nek Ora tambah apa-apa. umpamane Aning kok duet. ditani oleh Pak De. Ora, aku ora tau nyeneni. Wong aku iki karo anakku wedi kok. Nyeneni wong liya. Jenengan mboten nate nyeneni kali anake dhewe wedi. Wedi. Berarti jenengan kali putra siswa didik jenengan nggih termasuk wedi. Ngene lho. Nyeneni wediku apa? Sok ndak dheweke yo dadi garang kerep nyeneni wong liya. Nggih. Mula aku Oh, wedi ngoten. nyeneni ngandani iya. Ning yen Beda. nyeneni ora tau. Ngandani karo nyeneni beda. beda. Yen nyeneni nganggo emosi. Yo. Apa Mas? Oh Mas nesu silak kon nyanyi Mas. Mbok bilih enten anu. Pamundutan lagu menapa? Nggih. Kaget aku. Munggah panggung bar methet to le. Bar methet. Metet nopo to? Lho kuwi bar ning kamar kecil kuwi methet. Sing dipethet apane? Ya mbah takok dhewe. Dipethet. Wonten